Dipun tawarke malih mbile wonten pamundutan nggih saking Bapak Ibu pripun Mbah Kong nyuwun lagu napa Mbah Kong napa Mbah wonten pamundutan tapi nek kula mboten saged berarti bagian belakang nggih napa napa Mbah Kong lho mangkat desa nggih abur aja deh ya engko tak pasrah no Mbak Irma ah sing pingin nggih Mbah nggih jenengan Pak sing agem kopiah jenengan monggo requeste napa manut mawon, manut mawon nggih Pak. Mau gak oleh manut. Mawon. Manut nggih kandhani manut. Gak oleh manut kok. Manut kok. Kudune iki ditanggapne yo njaluk lagu biring ngono lho ya. Eh setidake yo. Nuwun sewu niki Kang Hamengku Gati Bapak Suprayitno nyuwun lagu napa Pak Yitno? Pak Yitno. Mbok bilih pripun? Selendang biru. Nah, saking Bunda Selendang Biru. Pak Yitno wis pokoke manut mawon. Nah, nyawang tamune kathah niki alhamdulillah seneng bungah ra karwan nggih niki dipun paringi napa Epi koleksi ujung koleksi mangga nggih sinerangan kencana wungu campur sari Pradita digital audio gumilang entertainment live streaming matur sembah nuwun semangga kencana wungu nyampur sari Yeah.
sesuatu.